Margo Rukun. Apa setiane kelaku Kupati sirawasat menawi lepat nyuwun apunten Warudayang nang pinggir kali ayo moblong kowe tansah tak anteni Wanon mariti capat yuyu iblik dana Sri Pancen ayu ayu doyong nang pinggir sawah ayo moblong menanging ora sedo ngomah saka pacalau beda wit nyekel pacaran duwe pariti cokot suyu penonton dan Sri Akai ayu
manuk pudang cucuke ireng iki sing ngendhang ketoke ganteng Dayang mas, dayang eneng pinggir sawah. Ayo moplong, neng ora sabda ngomah. saka santen dicampur suun cekap semanten matur nuwun Dayang mas, dayang eneng pinggir kali. mlaku ngetan tembuse ngulon iwasis dandan mung trima nonton Dayang mas, dayang eneng pinggir omah. Ayo moplong, nanging ora sabda ngomah. saka kupati siram santen sedaya lepat nyuwun ngapun wah wah dandane suwe-suwe kok sedili lah. Bulan dulu. Mboten saged kula tuh. Nyun para pamirsa, atur pasugatan seni tradisional tari topeng ingkang saking Dukun Tanasri. Cekap semanten riwuyin mangke dalu kasambungaken sebadanipun Isa. Mengke monggo kalih dipun sengkuyung sareng-sareng. Cekap semanten riwuyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.